iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora katon spesial banget Mas Kerjuangi dikasih barang You Do About Music. Iya, not arogan. Oke. Selamat teman-teman semuanya ya. Mungkin yang jauh mendekat-dekat boleh merapat. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, hati wis nyaman, resiko bebo juang. Satu aku dulu, satu aku walu, cara wong tuamu hitung ragam semua. Habis sangane wong tua ramarake, kok orang ini nasib sing rasa. Mulai teman-teman yuk. Yo. Kapan ada yang kau Iya. hati kesini remuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora kadung lara kaya dipateni nanging ora mati Gusti paringi kuat ati. You Do About Music. Yang jauh mendekat, yang dekat boleh merapat sini yo. So. Jisa. Oke, terima kasih ada kalamutannya ya. Ayo merapat sini lagi, kita goyang lagi. Juga lagi. Satu aku tahu, satu aku dari wong tuamu ditempat ketemu. Aku sanggane wong tua ramarake, kok koyo ngene nasib sing darasake. Ayo mencoba awak dhewe mbiyen kau ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora kadung ngapa awak dhewe mbiyen kabedhok. Terima kasih Mbak. Dan akhirnya terima kasih hati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora kadung kaya dipateni tapi ora mati Gusti paringi kuat ati. Kaya dipateni tapi ora mati Gusti paringi kuat ati. Jisa. Jingo! Oke, Luar terima biasa. kasih. Assalamualaikum. Baik. Thank you, terima kasih, terima kasih.
Kami ucapkan untuk Kak Bintang Kencana ya. Dengan satu persembahan, satu bingkisan tentunya dengan nuansa tebang dangdut romantika rancak. Barusan sudah terbingkis, terspesial dan request untuk teman-teman kita, rekan-rekan kita dari Paske.